مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa hawala wa quwwata illa billah. Wallahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun. In kana illa shay'atan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdarun. Fal yawma la tudlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Inna ashabal jannatil yawma fi syughulin fakihun. Amma ba'du, dan bersyukur sebagai kaum hormati datang sedaya para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, kami sebagai hadis dayanipun ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala. Awalan semoga kita tidak puji syukur dan kesuatan Allah Subhanahu wa taala. Awit kathahipun nikmat ingkang dipun suwadaken Gusti Allah dhateng kula panjenengan sedaya. Ngantos wonten dalem menika kula lan panjenengan sami saged kepal sareng ngaos sareng wonten ing majelis taklim menika kanthi kawontenan sehat walafiat. Kita syukuri kanthi ucapan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sehat di keluarga lama, regane lama. Boten saged napa-napa menawi tanpa modal sehat. Sehat niku ingkang kagungan sing maringi anugerah kangge Gusti Allah. Wong iso ngrasake nikmat sehat niku Allah. Pinanggih. Nek kung tau lara ya kung rasane iso nikmat sehat ya apa? Contoh wong lara untu. Iso ngrasane nikmate wong gak lara untu niku nalikane ngrasane lara untu. Udun dan niku yo barang sepele iki mboten. Apa meneh udun pasukan bokong niku udun ngayal. Niku yo barang sepele dipaksa dipoh malah salah daden, nentane disabari bindang letos randang letos. Akhire mangan dobol pitik. Jari kena nggo tolak udun. Pokok sehat wal afiyah kula lan panjenengan sami ing anugerah saking kersane Gusti Allah. Pirang-pirang wong sing ngentakne bondo donya ibarate saperlu kanggo golek kasehatan. Awake dhewe rasa lapo-lapo wis diparingi sehat. Paring-paring gurung telu mek ditukone parang mek wae wis mari alhamdulillah. Awak greges tukone antange JRG wis mari alhamdulillah. Weteng kembung diuyekne bawah brambang wis mari alhamdulillah. Anugerah Gusti Allah ngawiti ingsun larasiran kelawan muji
maring pangeran kang paring rahmat lan kanikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa rahmati al-badaya siraka alamin ya uhailal syuti wa karami ya uhailal syuti wa karami sallallahu Muhammad kesal itu kita kira ya prema jangan kesel ntar kalau mas tois maka dikuat tertinggal kalau kok cek rukuk harus tak terus ke tinggal kalau kok bungalah tak terus ke pun yang dari kata mungkin tak saat berbanyak sehat amin para rawuh ingkang kawula hormati ngantos kula lan panjenengan sampai dipun wurui kalih Kanjeng Nabi niku Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa najatan minan nari wal afwa indal hisab. Ngapal donga niku wis kena kabeh. Ya Allah Gusti inna nas'aluka salamatan fiddin kula nyuwun slamet agama kula. Siji Kanjeng Nabi mului datang kula lan panjenengan sami datang para umat. Ya Allah Gusti kula nyuwun dipun paringi slamet agamane. Agama niku nggih anugerah. Atase kula lan panjenengan sami iku nek delok mudhune agama ingkang dipun wahyuaken dipun turunaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek diangen-angen lek dinalar Abu Jahal Abu Lahab niku ora sedereke Kanjeng Nabi. Ewa semono kon iman karo Kanjeng Nabi ora gelem. Niku pamane Kanjeng Nabi sedereke Kanjeng Nabi. Dikon iman ora gelem. Lah awake dhewe iki wis tiba waduh nganggo banget kalih purane Kanjeng Nabi. Dari sisi tempat awake dhewe adoh Kanjeng Nabi nang arep. Awake dhewe nang besore. Ya ora tau roh harap nggih ngendi nggih boten. Insyaallah Mbah Sulim sekedap malih Allahumma amin. Liyane barang ya tak daftar. Kulo demen diomong Mbah Kiai mboten ana kiai balik niku ora munggah kaji cukup nganggo damen. Nguradul damen awalnya apa saged obat sok damen terus pirang damen sak nggone. Wah, sak nggone. Iya ae. Mungkin atas Mbah ini mesti sekalian Mbah Putri saged tindak mriku biasa nangger pun wonten terus katakan Allahumma amin.
sampai itu kan di motor dia di nama tunggal kali motor sandi gue lah motor sampai keranjang umroh dan ini nggih wonten ingkang umroh para rawuh ingkang kawula tempat nembe sisi tempat niku kula lan panjenengan saduh kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teng daerah Mekah teng dene Arab awak dhewe teng Indonesia nang Jawa sisa. Dari sisi kurun tahun niku aduh nganggo banget Kanjeng Nabi niku wis pirang taun. Hijriah saniki pun pinten Hijriah? 1400 pinten. Jauh nganggo banget kula lan panjenengan sami ewa semono kok mara-mara diparingi percaya kali Kanjeng Nabi Muhammad ewa semono diwurikan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Aku neksani ora ana pangeran kang wajib disembah kejaba Gusti Allah lan aku neksani lek Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah. Iman dhateng Kanjeng Nabi. Roh wae roh negara ayo atuh purune atuh diparingi iman alhamdulillah. Niki bener dawuh Gusti Allah inna huda Allah. Pituduh niku peparingi Gusti Allah, hidayah Gusti Allah. Bejo-bejane wong lek diparingi iman anugerah iman kawarsane Gusti Allah atase sawake dhewe niku diparingi iman lagi anugerah sing luar biasa. Iku makanya Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya ya Allah Gusti kula nyuwun paringi agama kula iman kula niku dipun paringi slamet aja sampai kata wonten ing dalan sing maune niku wis salat diterusne anggone salat aja sampai mandeg sing maune sregep diterusne lah sregep aja sampai mandeg kok kesel men ya tak leren sing ora iso jasahe metune keri yo nggih mboten ijazahe metune keri kelas papat atau motor kayak itu ijazah niku metune rampung engko nek wis kelas 6 lek cara SD lek cara SMP ya wis kelas ngono kae SMA ya kelas ngono kae kok tengah-tengah dalan lagi kelas 4 kok motel ora sido entuk ijazah. Makanya wong urip niku kan dibagi dadi papat. Siji ana wong iku jan ketikan niku dipun kersakaken kalih Gusti Allah sempat ngladeni Gusti Allah diparingi iso ngladeni Gusti Allah terus besok pinaringan husnul khotimah. Sing nomor loro sempat ngladeni Gusti Allah sempat ngibadah ning dilala besok ora diparingi husnul khotimah. Enek sing nomor 3 wong niku ora tau sempat ibadah. Dilalah nang besok tutuke hayat niku kok diparingi husnul khotimah. Ya ana wong sing cen sakjeke ra tau ibadah, ya cara akhir niku suul khotimah ya wis enek emperi cen sakjeke ra tau ibadah. Nggo awake dhewe sumpit bagian nang endi? Ning lumrahe dipun dawuhaken lumrahe wong niku lek apik mboten arep elek niku juara wong. Tapi nek wong elek kate dadi apik niku sapirang pirang. Nggih napa nggih? Wong nek wis kadung salat ibadah arep metu kok salat kok. Tapi wong sing sakjeke urung tau salat kok nindakne salat niku pirang-pirang. Muga-muga awak dhewe iki termasuk tiyang kang encen nang donya niku sempat dipun paring kesempatan ngladeni patuh takzim dari akan datang napa perintah Gusti Allah terus besok dinadan dados husnul khotimah. Makanya pedoman niku kudu istiqomah. Siji dungane imane muga-muga diparingi tetap diparingi aman, diparingi selamat. Nek wis teko iman nanti kula aturke al ilmu hayatul iman wa imadul Islam.
ngilmu kula lan panjenengan sami lek kepengin agamane niku kukuh imane niku aman niku kudu dipun kateni kalih ngilmu. Makanya ngaji ngeten iki kudu terus ora ketan selapan pisan awake dhewe rutinan iki kudu terus. Duh para kanca jong lalekake wajib ngaji sapranatane inggo ngandelake iman tauhid bagus sangu mulya matine bagus sangu mulya matine ya Rasulullah salamun alaika rafi'a syani wa darajati arbaka ya jibratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Siji iman iso manggon iso diopeni kudu diganteni karo ilmu ngajine kudu terus dalam itu pertemuan rutin pengurus tentunya madrasah Darul Muta'alimin kita kok bendu kula sadar ngoten pokok siji wong bojo nanti ninggal ngaji. Soalnya ngaji niku sandang urip lakune urip ngaji niku kados dene wit wong iso ibadah niku mergo nganggo ngaji nganggo ilmu ibadah niku ibarate wong ilmu niku ibarate wit ibadah niku ibarate wong ilmu niku ibarate wit wong tanpa wit niku mustahil. Tapi nek wit nek gak uwoh niku ya diketok ae. Nggih mboten. Ana uwoh tanpa wit mustahil. Ana gedang ora ana wite. Gedang nang pinggir dalan kae. Nggih to nggih. Ana wong gedene ra ukur tibae gak nganggo wit. Nang dikene semongkon gedene ranjaman. Saya gak nganggo wit. Lah semongkone samono njero wite sepiro. Ana wong gak ana wit mustahil, tapi lek ana wit niku gak woh niku ya kurang bermanfaat. Padha mawon iso ana wong ibadah kok ora nganggo ilmu iki mustahil. Mustahil. Alias napa ngibadahi ora dingilmoni. Sapa wonge gelem ngamal tanpa ilmu ngamal kabeh ala becik gak kelaku. Dadi iki niku menapa? Ilmu. Wa sholate, wa wudune, wa carane bersuci, wa napa makane kowe troe-troe kali. Larene niku wau niku mbok menawa nek sing gelem nyetel niku kula kaji kasih kajian ingkang kula panjenengan sami kula arep-arep kula menawa bermanfaat. Piye carane wudu nek pipisi dari ucene piye apa ngerti opat tapi ngetok suci. Halo iya tahu jenengan. Tahu bisa enggak? Wong ya nah.
bisa obat tapi nek wis selesai. Kelingan zaman semono. Iku dadi suceni ibu-ibu yang ngoten. Piye carane nguceni wong lanang niku ngertine nganggo, ora ngerti prakteke ente ngubahke mboten. Ngertine nganggo, lha ente ngubah-ubah carane piye. Panjenengan tidak leb-leb nek kita resik nganggo wangi terus dipeme ngonae, apa ana tata carane. Makane nek nganggo ilmu ini ku enek banyu sing suci nucekake, enek sing banyu mutan najis, enek sing banyu mustamal. Enek banyu sithik ana banyu akeh. Lek banyu sithik kuwi jenenge banyu kurang pola carane gunake kudu diturke. Lek banyu akeh niku banyu sing kunjul saka pola jenengan anjlung kono gak apa-apa. Banyune gak bakalan berubah, tetep ijen suci. Banyu rong pola niku napa pola niku dadi loro Pak ora. Niku namung istilah rong pola niku istilah saking dawane niku ya 60 cm kira-kira. Munggahe ya 60 cm. Jerone ya 60 cm. Jadi cara pola niku ukuran minimal niku 60 cm, 60 cm. Engko jerone niku jenengan isi banyu niku jenenge banyu pola. Nek wis banyu pola jenengan nang kono cara iso-iso arep kados jeguro ngoten gak bermasalah, banyune tetep jek utuh. Ijen diarani banyu mutlak. Ning ukurane lek iso ya aja dipas rokolan kok jenengan anjlung mesti banyune muntah metu. Dadi subuh. Ana dhewe ziarah teng kene mriko ngoten niku sowan masjid iki wudu nek gak diturke wudu nek dienggo raup polai gedhe. Nah ngoten nika jenenge banyu kunjul sangkara olah ijen utuh kesuciane. Tapi lek banyu sithik kurang saking ukuran niku wae mboten kena. Jenengan ember diobok-obok. Saember bundingah-dingah diobok-obok. Itu mboten pareng. Kok wis banyune wis maleh. Makane istilahnya enek banyu suci tapi ora iso nucekake, enek banyu suci sing iso nucekake. Banyu suci gak iso nucekake nggih kados ngoten niku wau. Jenenge banyu mustamal. Iki ibu-ibu kudu ngerti kabeh carane nuceni, bapak-bapak niku ngertine namung gunake baju sing jenengan siapke nggo ibadah ya niku. Iki ilmu. Rada akal sithik nampi nggih. Halo. Muangel tenan ente ngopeni jenengan turke ngonae sanyo ndak obok-obok. Aman jenengan bilasi nganggo sanyowi, nganggo pandon kondurwi jenengan bilasi aja tidak ana saember. Sudah dengan saember terus digawe kena pokoke anake bisa pae arane boes. Dadi saember mboten diturke, digrujuk, dibilas diturke. Iki tenan niku. Makane mugi-mugi ingkang kula damel ngoten niku mbok menawi kang sampun nyetel niku bermanfaat. Iki ilmu. Ingkang kaping kalih Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad ya Allah Gusti kula nyuwun waras nyuwun sehat. Kula aturke ngaji kula wau sehat kuwi regane larang. Kula kudu diopeni tenanan, kudu hati-hati, mangan samangan kudu hati-hati. Lek wis sehat, awak dhewe niku dipun paringi sehat, disyukuri digunakake kanthi sapi-apike mumpung jadi paringi kesempatan sehat. Tegese pripun tasarrufun nikmah ila ma'aradatillah, gunake nikmah sing diparingi Gusti Allah, sing diridhoi Gusti Allah. Urip niki mek kesempatan. Urip niku namung kesempatan. Saestu di kesempatane wong urip kesempatan jeno iya ora terus iso iya tuwa iya ora terus suwe nah waras niku ra ya gak terus kok ya muga-muga waras terus amin ning kita yo
angel terus nggih waras terus niku angel. Ana sing wong niku waras terus niku ana. Sinten Firaun niku waras terus niku. Mangkane nganti ngaku dadi pangeran iku ora gara-gara waras terus gak tau lara niku. Ana kumul a'la niku Firaun mati utuh. Nopo saking apik ora saking apike terus diganti ayat mengersani Gusti Allah jegur nang bengawan Nil nang laut Nil laut merah niku jek utuh. Kanggo ayat iki wong sing nentang yen ngaku dadi pangeran Firaun memang benar-benar ada wonten. Liyane niku ora lara biasa. Cara napa waras kok terus niku nggih angel. Tapi selagi jek waras niku kok digunakake. Kula niku napa wau dewa niku buka kitab ngeten. Enten ya suwara. Wong iso nyuwara niku mbok yo digunakake nanggone swara-swara sing kula lan panjenengan sami niku swara sing diridhoi Gusti Allah. Contoh sing gampang mawon, wong bodho iso, wong awam iso niku swara dienggo nyuwara ngomandangke asmane Gusti Allah. Jenenge napa swara adzan, swara loma. Niki ora kabeh wong ora saged nggih. Kabeh wong adzan mboten iso. Gak do gelem. Gak do gelem ning jane saged to nggih. Silangan. Sampai kepuasan mumpung burung di A. Allah babu fadil adzan wal iqamati. Bab menjelaskan adzan wal iqamah. Wala al-Faqih Abu Lais As-Sanaqoti Hadasana Abdul Qasim Abdurrahman bin Muhammad Hadasana Faris bin Marduwe Hadasana Muhammad bin Fadil Hadasana Ali bin Yunus Al-Abid Abi Aud Al-Basri An Salamah bin Duror Al-Rasul bin Arisam Kola Ja'an sowan sopa Rasulullah Muhammad Suci lan nabi manakajing Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Apalah mangkon limatur sapa rajul akhirni bi amalin wahidin adkhul bihil jannah. Ana wong niku sowan kersane Kanjeng Nabi. Matur Kanjeng Nabi kula niku nggo diceritani enten ngamal sekedhik mawon, ngamal setunggal mawon Kanjeng Nabi sing mari kula saged munggah swarga. Enten wong sowan kersane Kanjeng Nabi sowan matur kula niku mbok dikabari ngamal sekedhik mawon tunggal napa kalih wonten Kanjeng Nabi ngamal setunggal mawon sing mari kula munggah swarga. Akhire pola Kanjeng Nabi jawab kun muadzina qaumika yajma'u bika sholatahu. Kun ana sapa sira ana iku muadzina qaumika wong sing dadi tukang azane kaum sira. Ya jemaah padha kumpul sapa kaum dikalantaran sira sebab sira kumpul salat tahu ing salat kaum. Terus enten wong salat dengar kesane Kanjeng Nabi njaluk ijazah, njaluk kawruh ngamal setunggal mau sing marake munggah swarga niku napa Kanjeng Nabi? Akhire Kanjeng Nabi niku jawab, kowe dadi tukang azan. Halo, dadi tukang adzan sing kanthi adzanmu mau wong-wong kaum-kaum wong-wong do kumpul bareng-bareng nindakne salat. Iki gak cah cilik, gak cah gede, gak cah tuwek, insyaallah iso. Berarti tang niki saged dipun simpulaken lene wong njaluk pituduh teng kersane Kanjeng Nabi pengen dadi munggah swarga kanthi ngamal setunggal. Napa niku wau Kanjeng Nabi jawabe kowe dadi tukang adzan. Kira-kira teng mriki sing dadi tukang adzan sinten? Patang. Mbah Yono sinten meneh? Kok mesti do dibudhengke yo wae dak jeneng.
Basarno. Tarno, Basubin. Kimin, sinten nek? Sing nom-nom mboten. Mas Takule umat-umat. Oh, Mas Takul. Nggih. Nggo niki Kanjeng Nabi ngomong dawuh kowe dadi tukang andal. Dadi tukang andal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qala ya Rasulullah ilat atik. Kanjeng Nabi kula nek adzan itu mboten saged, Kanjeng Nabi kula mboten kuat. Ajeng bengok mboten dasi. Qala kun imama qaumika yuqimu bika sholatan. Ya wis kowe dadi imame. Nek kowe tukang adzan ora kuat, kowe dadi yo imame. Wani ora? Adzan ora wani apa meneh imame. Nek encen kowe tukang adzan ora iso ora kuat dadi imami. Qala fa illam atik qala fa'alika bisawfil awal. Lek kula mboten kuat imami, mboten mampu imami, mboten wantun imami, terus napa malih pindhane Kanjeng Nabi fa'alika bisawfil awali. Kowe nalika salat kuwi golek sop sing ngarep dhewe. Golek sop sing ngarep dhewe nggih karep dhewe wong terakhir ae wong kuwi Sopo kebak. sope ra kebak ngarep dhewe terus pun gak sakroyaan sop nenu sing penting pas sing penting ngarep dhewe wong kadang teko alhamdulillah kemaru iki Awak Pak Jiko. Niki sepele-sepele tapi ternyata niku Kanjeng Nabi leh dawuh enten wong sowan niku wau ngamal sing mare munggah swargane Gusti telu-telune gak iso dadi tukang adzan ya tukang imam nek gak iso imam sop sing ngarep dhewe alhamdulillah nek kula saged Pak sop ngarep dhewe kula saged Nyang, ora nyang. nyak mesti ngarep dhewe ora ana burine mayar bagi yes kok kelakon iki ya sok poso sok poso ya Allah ya Allah gak kelakon iki duwe dicetek sok para rawi yang Allah hormati wal napa dadi salamatan fitin wa afiatan fil jasadi diparingi kesehatan tengene awak tengene badan kula lan panjenengan sami dipun paring kesehatan kali Gusti Allah. Ibu kali kula aturke niku wong niku ngekane nganggo digolek kesehatan tapi nalikane wong sing wis waras wong diparingi waras niku rata-rata padha lali Allahumma ya Allah ya Allah tengene kitab hikam niku dipun dawuhaken wong niku gak moyo ibadah longgar-longgar ke wektu arep ibadah mboten teko mboten dadi ora iso kok ngoten Pak nggih siji awake dhewe niku disibukkan dengan dunia disibukkan kali nyambut gawe niku menuntut kesibukan saestu sisi ane niku kula nggih namung bubute suket terus sesuk kok gak matung nganggo tangan sesuk nganggo pacul tangan loro bareng nganggo pacul ngrentok pirang meter ngono tak salah ya gak patut kok pirang meter akhirnya tak kencengke dadi sahriat bareng teko sahriat kita ya gak patut wong sekota isine 4 riat akhirnya yo tau bengi dadi 4 riat untuk sekota gak kedok sawah kuwi pirang-pirang kedok arep golek wong ya bayar nggih pandang dhewe karo Mas Tok sak rampung alhamdulillah rampung ra ketang kabeh bar niku bar tampil moro-moro ya teko lukune
baru ku teko sesuk teko tanduri. Bar tanduri teko arep ditok nyari yo suwe-suwe wayahe ngabu, bar ngabu jane ganti karepe jan ka-19 kaya tukul dhewe-dhewe suket bar suketan wis buah iki kok artinya apa? Kesibukan satu menuntut kesibukan yang sangat banyak sekali. Ngeten lek ngenteni longgar gak bakalan ana longgar. Mari ngeten niku kok dinteni. Sesuk kok panen. Nggih mboten? Bar panen ku yo meme rong rampung wis nang sawah neh. Terus dan akan seperti itu terus belum kesibukan yang lain. Siji, wong niku dituntut kali kesibukan. Kok tak ngenteni longgar, gak bakalan ana longgar. Dilalah ngenteni longgar, ana longgar tenan. Niku dilalahi gak duwe semangat. Semangate wis ilang. Padahal dhewe bercita-cita engko nek longgar, aku kok arep sregep nang langgar. Bareng wis longgar tenan. Sregep mboten? Mboten to? Semangatnya soalnya wis enak dilalah pas semangat ben iku pas sibuk ngenteni longgar, pas longgar semangatnya ilang. Dia pas wayah longgar, pas wayah semangat tenan dilalah ya wis mati. Pas teko jane semangat, yo longgar tenan dilalah wis mati. Ngoten iki iso dirasakan nalikane wong itu gak penak. Nalikane wong loro jeneng ngamben koyo-koyo apa. Wah niyo aku iki iso jek waras aku iso mlaku aku sanu ngerti sregep nang langgar. Daniyo kok nek wis waras pret. Ya Allah. Ngantos dingeten ya man bidunya ustaghol Qadgharrahu tulul amal awlam yashal fi ghaflatin hatta tana minhul ajal al-mautu yati taltatan wal kubru sundukul amal isbir ala ahwaliha al-mauta illa bil ajal la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngiring tasya. Yaman bidunya ustaghol qadgharrahu turul amali wong sing sibuk terus. Sibuk jelas. Gak duga tenan. Wesuk golek gak enak. Awan gak enak. Sore gak enak. Udan gak enak. Bengi turu. Besok golek gak enak. Dewe agak sibuk. Qadgharrahu tulul amal. Wis kabujuk karo dawane angan-anganmu wis kedawan. Awakmu nek gak mbok lereni, gak mbok kaya kesempatan, wis kedawan angan-anganmu ya awak ora mesin kowe iki menungso ora robot. Awalam yazal fi ghaflatin utawa kowe gak rampung-rampung nek lali kok ngersane Gusti Allah. Lali karo Gusti Allah. Padahal napa wae ngajeng wis diaturke napa-napa niku sing maring Gusti Allah. Iso ngene ya Gusti Allah. Mergo nindakne perintahe Gusti Allah sak pinten nganti ora kober-kober. Nek gak sibuk bablas oleh lali. Hatta dana minhul ajal nganti ora krasa titi mangsane mati wis cedhak. Nganti ora krasa patine wis teko dadak. Kamu kok pati kuwi ora assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbi amat panas naitaini wa ahyaytana sunataini fa'tarafna bidzunubina. Ya Allah Gusti kula nyuwun Gusti pateni ping pindho mangke nggih diuripke ping pindho. Karepe urip mati, urip neh terus mati neh. Karepe pripun? Fa'tarafna bidzunubina, wis urip mati terus urip neh kan ngerti kesalahanku ngene. Gua penak yo. Revisi. Lagi. Yes. Karepe ngoten tapi ora ono. Mboten enten. Wis bablas ya wis. Mboten enten balik. Awalam yazal bi ghaflatin hatta dana minhul ajal. Al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal. Pati niku tekane dadak, wal qabru sundukul amal. Kuburan niku dadi petine, dadi simpenane ngamal. Pati niku tekane dadak, kuburan niku dadi peti, gudang, bangker simpenane ngamal. Biyen ngamal itu nang alam donya kaya apa, simpenane nang ngene mriku. Makanya kuburan makom niku kuburan niku pertamanan siji nek cengkong apik besok kanggo alamat mulyane nang akhirat perjalanan jauh niku ya penak, tapi nalikane nang kuburan niku bermasalah ya buri naudzubi billah. Isbir ala ahwaliha lal mauta illa bil ajal. Ya wis nek terah kowe ngono wis dibola-bali dielingke, bola-bali dikandani, tapi kaya panggaga gugu dielingke ya panggaga eling. Wong jenenge wong dielingke dikandani panggah ragu iki piye mosok kalah karo mento kakandani. Iki sing anu iki sing mentoke apa wonge iki. Ora mentok iso dikandani. Nggih mboten. Mulakumu angisin-ngisini wa ya aja ngetok kandhang wae enak ngorok. Astagfirullahaladzim. Ngandani wong akal mentok kok lakon dikandani. Wis ditulungke, wis diarahke emut kali Gusti Allah. Makanya tengene Al-Qur'an kula aturaken kala wau hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun. Ingkanat illa sayhatan wahidatan fa'idahum jami'un ladaina mukhbarun. Tekon iki fal yauma la tuzlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Fal yauma ing dalem iki dina ngene akhirat. Ngene makom ngene kuburan. La tuzlamu nafsun syai'an, ora ana wong sing dianiaya dikorupsi ngamale sithik wae ora, kabeh utuh sesuai karo tandurane dhewe-dhewe biyen tuh nalika ngamal nang alam dunyane. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kabeh ora bakal diwales karo Gusti Allah kecuali sesuai kali kuntum ta'malun yo apa ngamalmu biyen. Walesane Gusti Allah sesuai kali apa tandurane biyen. Ora ana sing dikurangi blas lek apik ya terah iki ngamal apik yen nang alam dunyane, nalikane ana alane ya aja nyalane sapa-sapa sebab iki ya jan tanduranmu biyen. Allah dunya masra'atul akhirah, dunya kuwi dadi panggonane nandur kanggo
akhirat. Nang dunya nganggur apik besok akhirat iku ya mundur apik, tapi nang dunya nganggur Allah ya naudzubillah min. Inna ashabal jannati yawma fi syughulin fakihun. Inna ashabal jannati teman penduduk swarga. Inna ashabal jannati yawma fi syughulin fakihun. Kabeh do repot penduduk swarga do repot. Repot nanggone kenikmatan swarga. Artinya setelah piyambakipun niku melalui proses kematian dan seterusnya dituduh ning amal nang alam dunya ini biyen ngene terus palosane ngene terus kanggone wong sing ngamale apik nang alam dunya iki diunggah tekan swarga nang kono gambarke nang swarga itu repot-repot karo kenikmatan sing diparingi Gusti Allah. Hum wa aswajuhum fi dhilalin 'alal araqi muttaqiun. Sing lanang-lanang karo bojo-bojone kabeh fi dhilalin anggone ngisor-ngisor wit do muttaqiun do enak-enak do leyangan gambar kaya dene wong napa jenenge plesir menikmati keindahan menikmati suasana terus pokoknya enak karo enak awal dhewe ngeten kan kadang-kadang kan bayangke wah iki piknik ngono dah enak iki bener kadang-kadang kan nonton piknik direwangi piknik gua numpak soal ini kalau apa piknik menikmati suasana yang indah iku gambarane hum ba'azwajum bi bilalin alal araqi muttaqi usana bojone penak tenan ngisor-ngisore keindahan. Wah, masya Allah, itu bayangan ulang panjenengan sami koyo nang alam dunya. Kamu kok besok itu luwih indah daripada ingkang wonten. Hum ba'azwajum fi dhilalin 'alal araqi muttaqin lahum fiha fakihatu wa lahum ma yad'un lahum fiha fakihatu nang dicepaki nyamian, dicepaki panganan sing enak-enak wa lahum ma yad'un lan apa sing butuhne teko. Wis dicepaki wong kira-kira kok gak matuk gak enek niku napa sing dikrentekne teko indoke ayam geprek ngono teko moro-moro geprek indoke no kopi ya ngono teko pokoke iki apa dikrentekne teko indoke masya Allah tidak bisa terbayangkan ya Allah ya Allah. Orang wong tua kabeh nom-nom kabeh sing lanang nom-nom sing wedok nom-nom kira-kira antara umur 20 30 iku ra yo nom nggih mboten ya Allah 20 30 biyen padahal wis piye-piye ra karo kok bisa dadi umur kira-kira 30 kinyis-kinyis neh ya Allah mate niku garwane jenengan Mbah Sober sing lanang yo nom-nom sing wedok yo nom terus selama-lamanya apa sing dibutuhkan wis dicepaki kapan kurang matuk kurang sempurna duwe kereta sekarang ngenteni kurir nggih CNT gak sah teko dhewe lalu pihak fakihatu wa lahum ma yad'un akhir salamun qala birrahim mulai kateko kanthi beto salami Gusti Allah saiki Gusti Allah wis rindu karo awakmu wis seneng karo awakmu kabeh kowe berjuang nang alam donya biyen tenanan nganti ini nganti tekan akhir itu ijazah husnul khotimah saiki wis dikone swargane Gusti Allah pramila pengajak kula para rawuh niki setunggal kula wau imane dipojogo ngilmune ngajine kudu terus soalé aturan niku ukurane minan mahdi ilal wahdi kawen medun teko badulan yang tekan besok mlebu nang ruang wah ingkang kaping kalih wa afiatan fil jasadi dijogo kesehatane jogo ampun tinggu sembilanan konsumsi nopo kali nopo mangan nopo kali nopo di jogo soalnya awan itu mudah nular
panjenengan sedaya ibadah niku modale ya awak sehat, nyambut gawe niku modale ya awak sehat. Duwe bojone awake gak sehat ya tenang saestu Bu. Nggih. Kesehatan nggih, kesehatan. Ibu-ibu kesehatannya dipun jaga, soalnya ibu-ibu di sawang-sawang ya. Mbon ibu-ibu saya ki awake sak pompo. Pomangane kakean opo-opo. Ngomong niku lak ya resiko. Nggih bener Pak. Ngomong iki resiko. Nah, ini piye neh ya sawahe terah ya ngomong tenan. Oke. Menjaga saestu dikemudah kula panjenengan nyambut gawe ya kuwi ibadah ya awak sehat. Mugi-mugi saestu kesehatan keimanan itu dipunjagi, dipun paringi Gusti Allah kesempatan kangge anjep raih swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pinaringan istiqomah, pinjang pinaringan husnul khotimah. Tunggal andane dipun jagi, musolane dipun rangaken, aja isin aja kaku, aja mikir terangku pengen terang swarga. Emut kala wau. Lah iso dadi tukang andan, lek iso ngandani yo ngimami, umpama ora iso ngimami yo sok sik dhewe. Insyaallah sik dhewe terus. Nah, nek ya Saingan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya bisyikri wa wafirtani amalan sholihan. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وصحة في العلم وبركة في الرزق وبركة في الموت ومغفرة بعد الموت ومغفرة والنار وعافية الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا واجعلنا للمتقين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله Gusti nyuwun pangapunten ing dosa kula dalu lan pinten
lan dosanipun tiang sepuh kula lan dosanipun muslimin sedaya lahumul fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya. Amin. Angkatan Nabi Muhammad Fadilun kiranya pambutan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.